spesial Mas Heri Mbak Ayu lagunya. Seni penglian hanyawa aku kowe lapeka tresnan Mas wong ayu tak jaluk ojo selek katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Sabar ya Dik. Tresnan iki yen to aku sliramu hati-hati senajan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mrengkang kuwasa.
aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara Say